Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat beraktivitas masing-masing ya guys. Selamat beristirahat bagi yang kerja. Selamat beristirahat guys, selamat siang. Kok videoku kendangan guys? Kendangan. Oke, dhisik iki wis macak rapi, dhisik wis dandan rapi niki. Dhisik iki arep nganu guys. Iki lho, narik iuran RT 2 RW 3. Dhisik ditugaskan narik kanggo sedekah bumi tahun depan. Jadi dimulai dari bulan sekarang nih guys, dari bulan Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Maret, April, Mei. Jadi 1 tahun. Terus dibuatkan proposal sama Pak Heru atas nama Juwarse. Nggih, iki dhisik ditugaskan sak lingkungan iki untuk narik iuran sak wulane iki 15.000 guys per tiap rumah. Di 15.000 genepe 1 tahun ki jumlahe uangnya 180.000. Jadi yo meringankan bebane awake dhewe yo guys, meringankan pokoknya iurane awake dhewe-dhewe sok mben. Dadi ora piye yo. Ora keberatan ngono lho, guys. Nek sing deknane kan iuran gunungan, iuran apa kuwi kanggo ning desa kuwi, guys, kanggo sing tanggap-tanggapan kaya toprak, kaya pengajian, kaya apa ngono kuwi. Dadi kan bareng-bareng nggih. Iki iso dicicil sak wulane kuwi 15.000. Jadi meringankan bebane awake dhewe ngono, guys. Ya alhamdulillah, cara meno RT loro, RW 3 ki maksude duwe pedoman. Deknane kan wis bar kumpulan, guys. Wis diumumno sak lingkungan ki wis do setuju. Tapi nek 20.000-an kuwi keberatan, ya wis. Nek keberatan ya sing 15.000 kuwi padha setuju ngono lho, guys. Iki dadi dhisik kuwi lek sore wis entuk dhuwit 60.000. Engko lanjut nariki per omah. Guys, mumpung do awan ki mungkin ae ya do ning omah. Engko kadang yo enek sing wis petuk, kadang yo urung ngono yo guys. Jenenge wong kan beda-beda aktivitase. Kadang yo iso enek sing ning Tegalan, enek sing ning Baon, ijek enek sing bekerja ning ndi ngono nggih. Pokoke engko sak maksude sak nganune dhisik. Engko nek sing gak enek wong yo dilewati, engko sore dibaleni neh ngono lho guys. Maksude nggih. Iki sore sing wis bayar kuwi Pak RT sama Bapak Suparman ngono guys. Ora ketok bereng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Diawali dari bulan ini, semoga kedepannya tambah sukses, tambah lancar ngono guys. Minta doanya. Muga-muga tahun yang akan datang, tahun depan bisa lebih meriah lagi acaranya ngono lho guys. Nggih. Ayo Dinda. Dek. Sebenarnya guys, mau dilanjut neh nggih. Oke guys, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Kumpul lancar.
nyadran iki lho. Sambungan gerong. Enggak ada semelok kan? Enggak. 20 tak ada. Yo gak. Sambare anu, sambare Nyadran. Ora diundang kan kok. Pak nek grup RT ya? enggak. Wong kok tetep gak rene sama. Anjir kok ora ta. Tetep oke nih, dikon kumpulan. Yo gak perintah dicuci. Tiap tanggal 10 ki bayare 15.000, Mbak. Dan cara ngono sak omah ini ki kan setahun dimulai saiki omah iki temoke dhuwit 110.000. Lah wis sampeyan sing dienggo bayar ngidul kuwi 50, dienggo acara-acara gunungan barang wis sampeyan kan wis prepal. Pesan sak sisane dienggo tuku seragam sing kanggo ibu-ibu sing ngono kuwi. Maksudnya iki sing kan ngringakno beban kuwi lho, Bang. Nek melok kumpulan dekne ya paham, nek sing gak melok kumpulan ya aku nerangno. Melok lanang roh ya. Ora roh. Maksudnya iki KRT mas gak ngangkat siji-siji. Kowe dikek ning grup RT. Ora duwe. Kan dia grup RT kowe. Ora cekak nama ta. Cari nama. Ya? Enggak aja 5 tuh. Kowe ning RT kuwi ya. Wis sok buka le, buka. Video rete. Duwe yang ngono. Iki sing tak tarik Indri Ibu Enjil wis ning kene. Grup RT iki gak duwe grup RT ya? Lha nek itu tok iki sama. Ini aku kayak kan makane juga masih gak roh ya. Anak ngono. Kamu gak disusuin, Mbak? Bu Enjil gak duwe RCHN. Putra entuk lah. Gawang putra entuk. Lah. Gak iki ya ketan iki. Buka piye kono mlaku nek ora yo entuk lah sesuai. Gawang lah lho. Ini mau happy. Kita tulis kes mana ya, Mbak? Ya. Sira tuh bayar rekor. 35 apa berapa? Ben sasi ini anu, Mbak. 15.000 ben sasi. Ben tanggal ini ki lho. Ben tanggal 10. Kowe bayar rong sasi apa bayar piro kok? Lho kok sing pulpen mapik memang Dik anu kok ngono, Dik. Lah karek sampean Mbah nek cara 30 ya kanggo rong sasi aku sing bulan depan iki gak sanare. Itu nggone ayo. Piye? Akan anu le. Iki harus engko wis mek endel akan obah. Iya, sak omah kita iki kan per omah gak per Paham iki piye, Bu? Lah iya kuwi lho. Dia mau tulis kes pantau ngono. iya, lek guys. Rong bulan kok kira kono Bu. Berarti susuk 20 yo kene Mbak yo ora Oh, silak, silak. Putra duwe. Ayo niku di Mas Jamin yo. Kadang sing garek petuk wonge yo baleni meneh. Kok edak. Lah ya Oh ya saiki kok lingkungan iki kan betul. Ngalor ki mlaku apa nganu ki? Mlaku apa dumah? Narik-narik punya anak lanang. Assalamualaikum. Ada tamu. Assalamualaikum. Narik hilang. Ben bulan nek 15.000 Oh iya mulai besok ben. mulai nggih, mulai bulan iki sampai bulan Mei 2020. Pulpen sing kurang landes ki mbok ilangno sing apiknya. Boleh dikira pokoknya gitu. Nggih. Pak Heri gede sore. Duh, Mas terang kok tuh. Lah, sing bayar 30-an ki Pak Su yang bayar. Jadi rong sasi langsung kok bulan depan kan wis gak sasi. Tapi lo langsung nasi kalau memang. 30 sisan ya. Jadi yo ringakno sikil barang enggak. Mereka terang. Loh, berarti sobat acara kayak gitu. Acarane iki nganu Mas.
Iya kan piye iki 15.000 ping setahun. Nek wong per omah kan metune dhuwit iki 180. Lah kuwi engko sing 50 sing kanggo desa. Sing 50 ku paling gunungan. Terus sing 80 kuwi engko paling nggo masak-masak karo butuh seragam. Jadi nek wong sing anu ya lepas. Iya meringankan beban awake dhewe dipangane sok ben yo gunungan ijo. Niku wau ya, Mbak. Makasih. Ini nek awan nak nganu, sore Pak RT ngetokno ae langsung bayar 30. Pak Suwi bayar 30. Berarti dhewe ya, Dik. Maksudnya tariane. Sing nari lho. Nggih, sing blok sing aku kan lingkungan undangan kene sing Mbak Susu ki Mbak Uliana, Susu Mas Sabit, ulon kali Mbak Lis. Terus yang luar kuwi lek taman Hayeng. Jadi aku gak sah walau gitu orang sing kulon kali ya khusus wong kulon kali ngono. Sing nggih pemulus yo taman. Jadi aku Kopi ku dadi le. di Mas. Ini selap. Wis kaya. Ini masih. Apa iso? Wah. Kopi barang. Astagfirullah. Bahkan Terus Astagfirullah numpak karni tahu. Ya Allah, yang selepan kopi nganyuk di sini kok. Aku cuma sambel tok, Sambel Dik. kacang enek, kopi enek, beras jagung enek. Wah. Ya kok ngono karo Pirang. 8.000 po nek. Wah. Lha tekok-tekok Dek aku 3 kilo tapi kan kakean dadine 2 kilo tapi rong gorengan. 2 kilo. Kita sithik-sithik, Mas. 2 kilo dadi loro. Banyak nanti pisanan paling yo. Aku ki golek yo pring kobong marono ki paling kok bakar pisanan nek koyo kobong-kobong ngono lek. Iya. Golek aku juga antek-antek tidak sesir kopi wah yo. Kok menyelah tampak lek. Ambune wangi. Dadi Alhamdulillah lancar, guys. Ancar Yang mulai awal kok nek gombar yo tak anu kadang kan koyo Mbak Jami cek kerja, Bang Adini cek kerja. kembe sore. Kayo petoke sore. ya menak sore, Dik. Kan di mana? Yo sing ganteng Mas. Ya yo wonge kan enek kabeh. Ya yo. Mau nek sore aku yang bikin ngaput. Iya. Ya istirahat. Terus sore itu jam 4. Yang aku masak. Biasanya. Ayo Cek. Assalamualaikum. Turu Bu. Yang jopo kene lah ya. Beri beni yang ras guys, arah bubuk. Bukan tak baik nak jelas kan. Boleh boleh meja ni. 15.000 ya. Di arah konek krungu suaraku. Tangi wong mesti. Enggak wong bojo. Walah yo, lah kok malah nututi yonge. Wah, meripat tinggu nulis kok kayak gini. Bapak Bu nomah le? Bapaknya nomah? Enggak, kerja. Assalamualaikum. Yo aku kenal sing bulanan iki ngetek ngaji apa? Aduh. Nek nek mamo apa bisa ayu di tundungan. 15.000 nggih. Mbak Lani
sih enak ya. Mesisan kok nang sore oh juga untuk mau teman lagi izin gue sih gak untuk betok uangnya yo tak beliin gue sorenya lebih yes makasih ya Pak RT wis bayar ndek sore terus karek ngalor ae ngalor Kayak Mbak Ida. nggih gune yo ngasih karo Mas Mukanan masa wong gak rumah Mbak Putri. ngalor ngene Bu Tapi kok kau? kamu kayak ini ora kan Assalamualaikum. Kumpulan paham sih gak kumpulan orang ritik gede banget ya ya. Beduk-beduk. Nek kalender biasa nandar nih. Bener tuh. Maksudnya ya enak sing 30, ya enak sing 15 sih. 15 enak. Cocok. Wis, penting iki susuke 35. 30, utang 5.000. Nggih, iya. Angkat tangan aku nang lagi. Apa iki, Mbak? Anu kuwi talian 15.000. Ya, saya dulu ya. Nggih. Ini kan apa aku kerjain. Ikut Mas. Kan video aku belum pas. Kan pinter Bu. Coba. Ya ada tak buku sini tak punya sih. Soalnya itu baru lima ya. Iya. GG. Halo, apa itu? Pun Mbak Ida nggih. Makasih. Mimi anu Dek. Mbak Tini teko kene ya? Ini nang omah iki, Mbak. Nggih, Mbak, pakai salat kok, Mbak. Kali ketemu buat apa? Kabeh mau tangga. Lah. Sudah berat badan aku menang aku nek kuwi. Kok koyo PKK. Bagaimana sih aku? Lah ya lho sing kene yo Pak Heru de sore nek. Assalamualaikum.
Mbak Ida lali sih tanggal 10 kok. Amin. Aku susuk Bu. Mboten Nggih, dipas mawon. Pinten? 15. Nggih. Ini nek sendiri 30 ton Nah, nggih sisan mari. 2 bulan. Alhamdulillah dikerasan jadi gembel kabeh. Kak Parnai. Itu Jackson mboten nggih. Nggih. Nggih Pak RT, kok Pak RT, Pak No, No. ora ya. Ini Jackson Kudu Pak RT. Iya, yo meneng iya. Omah ora Pak Fendi. Awale yo meneng tapi Assalamualaikum. Pen, ini omah le. Aku narik nganu yo le iuran nggo sedekah bumi ya. Siap bulan. Ini mau ajari tapi sing kanggo kumben. Dekane Pak enggak kalau kumpulan makane gak roh. Pokoknya setiap tanggal 10 ini gak tak narik. Tamu gunungan, tamu ngidul apa wis gak usah. Itu ngerti ya. Wis karek wong pira Dek niku sing gung kareke rono. Sing gung petuk-petuk niku. Wangi-wangi bumbu. Ini gurit. Wangi-wangi yo. Gak sak banter-banter lah. Ayo Adik narene kok ngajel. Pon-pon cinten. Coba. Ya lah bote nang omah, alhamdulillah. Narik. Bukan yang kono deh. Ndi? Mbok sini ning ngono. Gak roh. Kayak ngono tak ngerti kene ae. Ning warung kono gak enak. Enak pura. Mbak. Nggih, tesih sibuk ah. Ngopo iki Mbak Dek? Kok ngalah ndang ngene Mbak, mripat kuwi ketok. Wis mripat tuwek. Karek sampean bayar iki talian kuwi sing kanggo tahun depan. Ketika bumi. Lha Masmu lho ya ora teko ndeknane. Lah yo, lah sing lor Mbak Pita karo sampean sing gak enek rono. Kuwi tiap nganu Mbak, engko tiap tanggal 10 kuwi nareke 15.000. Mbak Pita ning omah. Lah nang pasar. Lha yo maksudnya kamu titik ning omah.
Mbak. Kumpul-kumpul apa ini Mbak? Sampai pita ya. Mbak Pita ngomong sampai ngomong Mbak Pita ini untuk tidak dikumpul kabeh ini Mbak Ida. Kok Mbak Pita ngono ya, urusane sampean ya Mbak. Bau iki wis ora bisa alhamdulillah guys. Lantar, bismillah, karek motor Mbak Sus. Wes guys, alhamdulillah iki dhisik nek narik iki trimo wates kene tok guys. Engko sing apa ki perbatasan rono ki wis enek sing nangani dhewe. Sakjane kan wates iki perbatasan Temulus kono kae guys. Sik ngalor kono, tapi kono kan wis enek sing ngurusi dhewe ngono lho guys. Dadi dhisik gak ado-ado. Ya wis cukup sampai teko omahe Lek Tardi Bakul Pitik. Wis teko kene iki tok. Dadi lingkungan kondangan ngono guys. Apa udan dok, ayo ndang masak. Toke mendung. Oh iya lah miem ning gone Mas Arif. Engko Dinda sing bagian ngering, aku sing masak sego. Iki sing urung maksudnya urung ketemu wonge sik do kerja ngono kuwi engko tak baleni bar magrib mesisan guys. Dadine sik pirang omah ya. Sik 1 2 3 4 Ijek masih sisa 4 rumah lagi. Aku tak terus nobar magrib. Ini ya guys. Dinda nek bukune mbok ngonokne, Dik. Cungkiwing ngono lho. Malah kayak dikon. Awan-awan sekeliling daratan ya guys. Ini gila dhisik iki tanpa entuk upah ki wis ikhlas sah lahir batin guys. Gak apa-apa. Sing penting ditarik iki wis padha nayoh lancar. Ora nek apa-apa ngono dhisik wis alhamdulillah seneng uyo kanggo lingkungan, kanggo RT-ne dhewe. Muga sampeyan kedepane kuwi lancar, sekedepane iki iso luweh meriah lagi. Ngono ki wis seneng guys dhisik iki. Ndeknane kan kumpulan iki di takoki, Mbak, cara sampean narik ini iki gak nek opahe gelem malah wis ikhlas sah lahir batin. Ora usah diopahi ra apa-apa, sing penting nek ditarik kuwi aja do songat sangut. Aku wis ngono kuwi guys. Ditarik iki do nek cara urung di dhuwit ya ngomong terus terang, aku nek urung di dhuwit. Dadi swara ki iso dono nggahno ngono wis dhisik wis alhamdulillah. Wis ora dikeki apa anu imbal balik gak apa-apa, aku sah lahir batin. Aku sing bales sing kuwasa ya guys. Yo mateng. Cukup kok nek anu Mas Adis gelem kok, Nduk. Mateng wit. Deknane ngantek do ceblok loro di eman-eman. Wis ngene ya guys, kontene yo sore tak lanjut neh. Nggih buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Ayo Dek, salam Dek. Assalamualaikum. Madhep rene. Assalamualaikum. Wassalam. Wassalam. Lho lah nggih kan penutupan ya, Dek. Ayo. Assalamualaikum. Kehu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, ya Allah, anak lanang Dinda guys ditumbas nomi ngene Mbak Ida iki lho guys. Sik buka Dek. Mie karo tahu. Tahu apa Dek?
tahu mercon. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah lele. Muga rezeki lancar terus le, diparingi sehat selalu panjang umur. Agar setiap jajan iki wis ndak wis gak keri, guys. Tetep ditumbasno ngene iki lho. Makane nduk nek penggian, nek apa ki ndang gak dicandak. Iki lho wis koyo masem dhewe, Mas Arif, Mas Ajis iki didaku karo koyo adike dhewe. Wis setiap jajan iki wis gak wis ora lali karo kowe. Bilang apa karo Mas Arif, Cek? Makasih. Lho, makasih iki yo ndak ngono ya. Makasih nggih Mas, nggih Makasih didongakno. Mas, semoga panjang umur. Sehat selalu. Dilancarkan rezekinya. Dimudahkan segala urusannya. Ngono yo guys, muga-muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam yang tiada hentinya. Yus kabeh ae semua family online tanpa terkecuali. Doa baik kembali baik. Dadah. Dadah.